Yo ngajak nduk cah loro. Nah, yo. Ngono ya. Wah. Cah loro. Oh iya Nah. Sing nari sore mau ya, sing nari sore mau. Nah, nggih. Mereka ugi wonten ing monitor. Ya, Mas Slamet Klego. Mas Slamet Klego utawa CW Sekarawangi Jaya ugi mirsani nggih. Nyuwunaken podhang kuning saking CW Sekarawangi Jaya Jakarta. Nggih, monggo Mas, mengki bodho wayangan melih. Ya. Ugi saking kepala desa. Oh, kepala desa, Lurahe Pereng Mojo Gedang. Kula monitor Mas Kangko, nggih, saya tunggu tanggal 28 pintas wonten ing Balai Desa. Pereng Mojo Gedang Karanganyar. Nggih, salam kagem para warga wonten mriku Pak Lurah Sriyanto. Oh, ngono ya. Uga salam kagem kepala desa wonten ing Paron. Oh, Paron ya. Ki Mas Rudi ya kepareng rawuh isih warise sing di omah Mas Rudi. Iya ngestake dawuh. Mbak Lurah Teguhan mbok menawa kepareng rawuh utawa monitor sing nanggap awake dhewe winginane kae no. Oh, ngono Oke ya sing kepareng rawuh. Gentong ya mbok menawa rawuh. Nyuwun pangapunten. Adate setiap tahun gentong kuwi mesti wayangan awake dhewe. Oh, wingi tahun iki tanggal 21 Oktober wingi gentong wayangan nyuwun pangapunten Pak Lurah kula mboten saged sowan tempuk tanggale. Ora ditanggap kok mosok ya rono iki. Kaya arep nonyol-nonyol. Ya golek sing rada ringan. Ya dibawani saka Nduk Wanda Amara. Ya. Wah. Ya, perawane dijo laras iki karek loro iki no. Ya. Ya. Lah, mayang ki wis ora. Ya. Nyingkur. Cah loro 11 12 ya, mirip kok, Nduk. Wah, iya. Kaya dene beda bapak, beda ibu, ya. Ya. Wiwitane karo nyawang lamut. Ya. Lah napa, Pak? Ya disawang ki seneng. Ya. Omahmu Ngawi ya, Nduk, Ndak? Nggih, Pak. Nah, ngawine pundi? Ngawine Jogorogo mriku, Pak. Jogorogo. Jogo kuwi wis ngarani, raga kuwi wis ngarani. Kowe dilairke ana ing Jogorogo kudu iso njaga ragamu merga kowe karo Gusti Allah diciptakan sangat indah utawa sangat cantik, ya ta? Nggih, Mboten? Nggih, Pak. Lah, mila dijaga. Ayumu aja nggih sombong, ayumu aja nggih angkuh. Oh, ngono Mula gen entuk ganjaran, ayumu gen entuk pahala, ayumu ki sedekahno nyang cah nom-nom kuwi. Tabimu. Loh, tegese sedekah ki ditakoni nyauri kanthi bener becik. Mbak Wanda daleme Mbak Lurah Jeglik niku pundi? Oh, mriko lak dimlebet sekedhik, disauri kanthi mesem guyu. Senyum adalah ibadah. Oh, ngono ya. Ayo genti, Okwa. Lingsem. Ya, Pak. Yen kemutan. Ya. Nanon. Lelampahan kang kawuri. Ya. Oh, Perwanda. Sidoarjo ya, mamu Pak, Pak. Nggih, Pak.